Tarifiono omah 2 lantai ready unit rek yo. Iki lokasine ndek perbatasan kota Surabaya. Teko Surabaya cewidek pol rek yo. Surabaya Barat cedek karo Benowo. Le masalah lingkungan sekitar wis rame rek yo lho, delon. Nah, wis gak tonggoan karo dalbo maneh rek yo. Iki rumah anyar, rumah baru lho. Omahe modele kayak ngene iki rek yo. Wis langsung ae rek masuk gak suwe-suwe panas rek. Lah, nang kene wis oleh pagar permanen. Lho, batu alam ngene iki rek yo. Engko nang kene sampean kareno kono pagar wis ini ae. Lah, terus nang kene iki karpote ombo rek yo. Karpote ombo sembarang mobil nang kene iso mlebu rek yo, tenang ae. Oh iya, iki ukurane 4,5 kali 13, regane murah pol, cuma 385 nego rek yo. Lah, terus nang kene iki wis ono taman mini. Lah, kena ngicir-ngiciri lombok tato mat tau apa ngono rek yo. Pian aturan dhewe. Lek sak misale sampean gak cocok taman, wis sampean gedhoken gantian kolam rek yo. Isin ono iwak lele, iwak mujair ngono. Lah iki wis free pompa air rek yo, tenang ae ya. Lah terus nang kene iki rek yo sik ono terasan, kena ge nyantai-nyantai lek isu karo krokokan kayak gak duwe dosa. Fase tapak depane wis kayak ngene rek ya, perpaduan batu alam karo cendelo. Nang kene wis ono lampu hiase. Lah, iki pintune kok free teko aku rek ya, cuma si UTW iki sik proses on progress. Tapi gak popo sampeyan ndang rini rek ya, selak kedisian liyane ya. Kusene wis anti rayap. Lho, delon. Ruang tamu nih, lho subhanallah, gede rek ya kena gayasinan, RT rong RT wis ana wall molding ngene iki rek ya, wis tak plafon lho. Lampune don LED ngono iku kaya kucur rek ya. Lah, kamar kok nang kene ngisore tangga kena gendek-gendek barang opo sampeyan aturun dhewe. Iki kamar pertama rek ya. Lho, kamar pertama wis gede kena gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampeyan. Au ngono iku ya. Lah, tapi aja lali kowe iki ditukono gorden rek ya. Wis. Saiki dek kene rek yo. Lah ngarepe taman iki kamar iku rek yo ana dapur wis panjang ini kira yo kayak tayo kene nggone kompore, kene nggone wastafel. Nang kene wis tak keramik rek yo, tenang ae wis gak iku. Ya, terus nang kene iki ana area laundry room, kene gawe umba-umba rek yo. Kene pembuangan, kene krane COTW. Lah nang kono iku los rek yo. Nah, terus nang kene iki ana kamar mandi sing super gede. Kena gehados wong 50 rek ya, wis tak keramik full, ada sabun ready, sing hobine nyabun langsung digas rek ya. Saiki langsung munggah mendukur. Lah, tenang ya rek, engko iki ono cekelane rek.